apa hina wafat nalikane nekani sapa Suwaibahu ing Abu Lahab ayat tegese nekani sapa Suwaibah Abu Lahabin ing Abu Lahab ing damilati nalikane lahir Kanjeng Nabi ayat dawiladati tegese sause lahir Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bibusyrahu kelawan bungahake Abu Lahab e bibisyaratihi iyahu tegese kelawan oleh bebungah oleh maringi kabar bungah Suwaibah iyahu ing Abu Lahab bihi kelawan Kanjeng Nabi budake Abu Lahab sing jenenge Suwaibah ngandani Abu Lahab ben seneng kowe ndek ponakan anyar ndek dulur anyar ponakmu lanang kondo-kondo ngoten. Fakolat mongko matur sapa Suwaibah lahu maring Abu Lahab asyartu erti ingsun anna Aminah tasak temene Aminah waladat iku nglairake sapa Aminah guleman ing bocah di akhika kedue dulur lanangmu Abdullah ya Abdillah ya ku Abdillah dulur lanangmu Abdillah duwe putu lanang ganteng wis marem pokoke ayo tiliki fakola mongko matur Fakola mongko ngucap sapa Abu Lahab lah marang Suwaibah idhabi mangkato sira fanti mongko tawe sira khurratun iku budak wedok kang merdeka wis kono ndang mangkat merdeka kowe saiki langsung ngoten mergo saking senenge ayo wasohi ku tegese tawe kang sohi iku ana Abu Lahab sawetara Abu Lahab atako iku merdekake sapa Abu Lahab ing Suwaibah fil hali ing dalam seketika sanalika iku nalika dikabari nek duwe ponan anyar ganteng terus dimerdekakno munjizan tur lestari itkon lan merdeka munjizan kang lestari tegese langsung sumajalan ndadake sapa Abu Lahab eh ing Suwaibah tur diu hale nyusone sapa Suwaibah hu ing Kanjeng Nabi wis kono tiliki kumi iya budake diperintah ngoten sallallahu alaihi wasallam fa khaffafa mongko ngendengake utawa ngeringanake Allah subhanahu anhu saking Abu Lahab min andabi saking siksane Abu Lahab karena Abu Lahab berkorban memerdekakan budaknya karena cintanya kepada sang keponakan yaitu Rasulullah Allah memberi keringanan kepada Abu Lahab atas siksa yang diterimanya min andabi sang sisane Abu Lahab kullalailatisnaini ing dalam saben-saben malam Senin jazaan krono balas li farohi krono bungai Abu Lahab fiha ing dalam lailah mau bi maulidi ngono ya iku bak napa mboten bak nggih bi maulidi sallallahu alaihi wasallam kelawan lahir Kanjeng Nabi au jazaan utawa krono balas li amrihi marang urusane Abu Lahab malah marang Suwaibah bi irdohihi kelawan nyusoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waqad ruwiya lan teman den riwayatake apa anna akhahu sak temene dulure Abu Lahab Al Abbasa yaiku Sayyid Abbas ro'a iku ngipi sapa Abbas hu ing ro'a iku ngimpekake sapa Abbas hu ing Abu Lahab bi qadrihanda kelawan kadar mengkene washar lawan syarah sapa si Abu Lahab ila naqrihi ila naqrati ibhamihi maring naqrah apa pucuk naqrah ila naqrati ibhamihi maring lekoane jempolane Abu Lahab wa anna dereng ana sak temen mengkono-mengkono endi mong kelancar nggih ora gelem kandha ba'da sanatin ing dalam sause setahun min mauti sause matine Abu Lahab paman Abbas yaiku dulure Abu Lahab ngipi ngipekno dulur lanang yaiku Abu Lahab gang setahun
piambe nyupeno. Ditakoni, fakola mongko takon sapa Abbas ing Abu Lahab, ma iku apa haluka utawi tingkahmu? Kala jawab sapa Abu Lahab, fi andapin aku disiksa. Aku disiksa. Tapi illa annahu mung wis satemene kelakuan yuhaffafu iku den entengake, diringanake ane sang ingsun. Apa yuhaffafu den ringanake? Apa ane sang ingsun? Fi kulli lailatin ing dalam saben-saben wengi, fi kulli lailatin isnain ing dalam saben malam Isnin, wa amusulan bisa ngemut ingsun min baini usbu'i ing dalam antarane drijiku. Ma'an ing banyu biko trihan dak lawan kadar iki wa asyara wa asyar lam isyara sapa Abu Lahab ila nakrihi ila nakrati bihamihi marang lekokane jempolane Abu Lahab dengan isyara ku drijine ngene padha karo gitu ya. Aku nek malam Senin untuk keringanan iso ngemut drijiku metu banyune iso diombe iku wong kafir seneng ring Kanjeng Nabi ngurban no budake atas lahire Kanjeng Nabi iku Allah maring keringanan siksa. Apa meneh kita sing wis mesti dadi wong mukmin iku wis wajibe takdim dateng Maulidur Rasul wis mesti entuk balasan sing apik ngoten mawon lan aja mamang. Wa inna dalika wa anna dalika utawi mengkono-mengkono ya musu amusu mimbaini usbu iman iku piitaki sebab oleh merdeka no ingsun liswaibata marang swaibah ing dama basyarat nalikane oleh merdeka ake sopo swaibani ing ingsun ing dama basyarat nalikane oleh bunga ake sopo swaibani ingsun biwila dati Muhammadin kelawan lahir Muhammad sallallahu alaihi wasallam wabi amri lan kelawan urusanku bi irdo iha kelawan oleh nyusoni swaibah lahu marang Nabi Muhammad mergun di'i tak merdekakno bareng tak merdekakno di'i tak perintah tak kon nyusoni pona aku iku wa indaka nalekane ono sopa Abu Lahab henda wa indaka nalekane ono henda apa iki Abu Lahab hala wa indaka naikdimu lan nalekane ono henda apa iki halu aduh wa indakana lan nalikane ana sapa Abu Lahab hendakang iki hal Abu Lahab iku tingkai Abu Lahab al kafiri kang kafir alladzi nazala kang tamurun al Qur'an wapo al Qur'an bindamihi ba napa ya bindamihi kelawan modo al Qur'an juza dibales sapa Abu Lahab bin nari ing dalam neraka bifarohihi sebab bungai Abu Lahab laylata maulidil mukhtar ing dalam malam kelahirannya Kanjeng Nabi fama halul muslim fama mongkau utawi apa halul muslim iku tinggai wong muslim al muwahhidi kang iman al muwahhidi kang nyuwijiake marang Allah maknanya ngono min ummati Muhammadin sanging ummati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam allandi yasurru kang bungah sapa si muwahhid bi maulidihi kelawan maulidi Kanjeng Nabi wayukti lan maringake sapa si maulid sapa muwahhid bisa mahatima kelawan kemurahane barang tasilu kang bisa tutuk ilahi maring ma al qudratu apa kemampuan bayane ma minasodakoti sange sodako apa meneh kita sing wis mesti sing wis jelas dadi wong mukmin bungai datang kelahiran Kanjeng Nabi gelem sedekah sak mampune iku kanggo balasan sing sak mestine fi mahabbati ing dalam demen marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayakunu ora ana jazahu apa piwalese wong piwalese wahid
minallahil karim sangi Allah nanti kang mulya illa ayyud khila kecuba mesti nglebuake sapa Allahu ing al-muhid bi fadlihi lan fadli Allah jannatin naim ing swarga naim wa ma asana qaul hafid lah duh baguse ucapane al-hafid asyamsu ad-dimasku ad-dimaskiyu mim bahr tawil sangi bahr tawil inda kana handa kafiron ja'andamuhu wa tabat yadahu fil jahimi mukhallada inda kana nalikane ono handa sapa wong iki ya Abu Lahab kafiron iku kafir ja'a bakal teko ndamuhu apa ja'a kang teko ndamuhu apa modone handa wa tabat lan cilaka mencit yadahu apa awake yadun sing dimaksud yusa awa'e yadahu apa awa'e handa fil jahimi ing dalem roko jahim mukholatan khalatan langging akeng ata teko apa ana sak temene kelakuan fi ata teko apa ana sak temene handa fi yaumil isnain ing dalem dino senen daiman selawase yukhofafu ikuti ing enteng ake op sopo anhu saking handa lis sururi kerana bungai bi Ahmad ya kelawan Kanjeng Nabi famadzunnu mongko utawi apa adzun iku penyono bil abdi kelawan wong kelawan kawula allandi tula kang dendawake umruhu apa umure allandi bi Ahmad ya kelawan Nabi Muhammad masrurun masrurun tur dibungahake wa matalan sedo sapa si abet muwahhidan hale wong kang nyuwijake fa'arduat mongko nyusoni hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayaman dalam berang-berang dina fa'arduat mongko nyusoni sapa swaibah hu ing Kanjeng Nabi ayaman dalam berang-berang dina qala ila tegese sithik-sithik qabla an tuqaddima ing dalam sedurunge disi'i Halimatu sapa Halimah penyusune Kanjeng Nabi ku kalih nggih saksane si ibune wong dimi ibune mek sangang dina wakila pitung dina seminggu gampangan ditinggal sedo sing ngomong bae sing ngomong pakdene sik ya pakdene sik apa bae sik timbang mbah itu melu Pak D. Begitu Rasulullah kisah hidupnya. Mulane upamane ana bocah kok yatim. Nanti bapak upama kepengin mondok, kepengin ngaji, iku mestine justru perasaan sing ngoten niku ndadosake pemacune anak tersebut. Mestine. Kranten napa? Hal sing dikawiti rekoso dhisik biasane bungae nok mburi. Biasane anak-anak yang kurang biaya, kurang mampu, kadang enggak punya bapak, kadang enggak punya ibu. Ada kemauan untuk mondok, wis anggere ngomondok. Engko ana dalane. Insyaallah ngoten. Beda karo sing wis dhuwite akeh. Pakane sugih, ibune sugih. Mondok nang moh. Walian ra. Nah, Kanjeng Nabi mulai cilik awet cilike mun ditinggal ibune. Sing ngasuh sangke berganti-gantian. Betapa rekasanya. Rekasanya ku apa? Ya iku nek dibandingno kula sampean kan iki adoh banget niku. Kula sampean iki jadi asuh tiang sepuh dibiayani, dipondokno, diongkosi, disambangi, ditiliki. Iku sane ora kena kresu lho. Kene kisah tenggene kitab tarikh sampai Kanjeng Nabi usia 6 tahun apa 4 tahun niku. Buruh-buruh kepengin iso jajan nek cara saiki. Direwangi dadi tukang angon weduse wong Arab. Mbah, tak ngono wedhusmu, Mbah, engko aku wae jajan, Mbah. Ya ora lamun ra njaluk tetep diwehi wong dadi buruh. Ya Allah, kadang nek ngelingi cerita niku awake dhewe ku nangis. Ya Allah, Kanjeng Nabi ngono kok. Awake dhewe kadang ora ngilo.
Ije mondok wis kepengin kepenak. Mondok iku layaknya tirakat. Ngoten, aja ngresula, ndak boleh. Kanjeng Nabi ngoten. Ya Allah ya Rabbi. Hakadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus tengene ceritane meleh, nalika Kanjeng Nabi dadi buruh pangan wedhus. Nalika wedhus iku ngombir ing gone telobaan. Nek cara mriki ya telobaan. Telobaan iku kedung sing ana banyune. Nek kedung kene iku akeh kewan-kewan galak. Ana kene ku ana ula gedhe, ana macan, ana wis sekiye kewan-kewan sing nyaplok iku akeh nek kene iku. Bareng tukang pangone iki kaget lho. Wedhusku kok mlayu rono le sing ngetutno kok ya meneng ae kuwi dipangan macan ndok kono piye. Akhire sing duwe kan nututi gembor-gembor. Nang lan aja mbok gurono. Kene iku gawat nang kewane akeh kok wedhusku entek dicaploki macan malah mbok gurono ku piye. Ternyata bareng bak apa? Wedhus-wedhus do ngumbir ing kon telobaan iku Kanjeng Nabi mirsani. Sekiye kewan galak sing nok kono iku malah justru tunduk ring Kanjeng Nabi. Akhire sing wedhus gumun, "Lho cah cilik iki cah piye? Kewan galak ngono kok iso wedi?" Niki akhir takoni, "Nang kowe ku sapa sing mesti sapa?" "Kulo anake iki. Lho bapakmu rendi pun sedo, ibumu pun sedo." "Ya Allah Gusti nang sakemu. Kowe yatim piatu nggih." Piye ngoten niku? Masya Allah nggih. Ma'ab niha sertane putrane Suwaibah. Masruhin yaiku masruhin. Fathil mimi lan fathil mim wasukunisin almuhmalati kang dikosongake sangi titik sumarok nulirok matmumatun kang di matmumatin kang didum wa akhir utawi akhire masruh haun kuha muhmalatun kang di muhmalake sangi titik wa abisal malan abisalma Abdillah ibn Abdil Asad yaiku Abdillah ibn Asad yaiku Abdillah bin Asad bin Abdil Asad al-Mahzumi ardu'at nyusoni sopo Suwaibahu ing Kanjeng Nabi ba'da irdu'iha ardu'at nyusoni sopo Suwaibahu ing Abi Salma ba'da irdu'iha sa'usya nyusoni ne Suwaibah an-Nabi ing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dimi'in disik bareng bareng ngemi'i Kanjeng Nabi terus ngemi'i Abi Salma. Jadi Suwaibah ngemi'i bayi loro iwa tengen wakunia lan den kinaya lan den alami kunia dijuluki bibnin lahu kelawan bibnin kelawan anak lanang lahu kedue lahu kedue ibnun min ummi salmah sangi ummu salmah alati sorot kang dadi sopo ummu salmah ba'da mautihi sa'use ba'da mautihi kang sa'e ing dalem sa'use sedane Kanjeng Nabi zaujata Rasulullah ing garwan Rasulullah besok wa ya tawi mau Ummu Salmah akhiru ummahatil mukminina iku ente-ente ummahatul mukminin garwane Kanjeng Nabi sing masyhurah kamaruwian iku songo nggih ya iku sing akhir ya iku Ummu Salmah tuwafiat sedo sapa Ummu Salmah fi imarat Yazid ing dalam masa pemerintahane Yazid wakana ono Abu Salma sopa Abu Salma hende kang iki min agabiri sohabat iku termasuk penggedini para sohabat pira-pira penggedini sohabat wawa utawi Abu Salma awaluman iku kawit kawitane wong ya hundu kang alap sopoman alkitab yang kitab bilyamin kelapan tangan tengen bada Sayyidina Umar bin Khattab sause Sayyidina Umar bin Khattab wakantlan ono umuhu sopa ibune dimau ibune Abu Salma Barah iku Barah Baratun yaiku Barah binta Abdul Muthalib yaiku putrine Mbah Abdul Muthalib
Ammata Rasulillah yaiku pamane Rasulullah sing saking bapak iku jenenge Am. Ulangi, berarti ngaten kliru. Wa kan lan ana sapa Ummu Salmah nggih. Barrah ibune Ummu Salmah jenenge Barrah binta Abdul Muthalib kang dadi putrine Abdul Muthalib. Ammatu Rasulillah yaiku pamane Kanjeng Nabi sing saking bapak iku jenenge Amma. Nek wedok amah, nek lanang Am. Nek saking ibu khol utawa kholah. Waya utawi suwaiba, suwaiba di suwaiba bi kelawan Kanjeng Nabi. Hafiyah iku banget welase. Bi fathil kha iklan fathil kha. Al muhmalati kang ora dititiki, wa kasrul fa kang sarfa, wa syatti tahtiyati lan syiddai laf huruf kang dititiki ngisor. Mubalanggotan ai mubalanggotan tegese banget fil ikrami ing dalem oleh mulia ake wal iltofil oleh welas kasih sayangnya banget dateng masa kecil Nabi beliau si Suwaibah wa ardu'at lan nyusoni sapa Suwaibah ai Suwaibah tu Suwaibah qablahu ing dalem sedulur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amau ing paman Kanjeng Nabi Hamzata rupane paman Hamzah sebelum Kanjeng Nabi disusukan kepada Suwaibah yang merupakan seorang budak. Suwaibah telah menyusui pamannya Rasulullah yaitu paman Hamzah sing engko dadi panglimane Kanjeng Nabi wayah perang ya paman iki. Wa kana ana sapa Hamzah asanna iku luweh tuwa minhu sang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi karo paman Hamzah iki lebih sepuh pamane. Bisa natane kelawan kacek rong taun. Alandi humida. Kang dipuji sapa Hamzah bil bina il maf'ul kelawan mabni majhul. Fi nusratid dini. Ing dalem nulungi agama sarahu apa amale Hamzah iki nek sampean do ngaji tarikh Nurul Yakin iki jenengan nek eling kisah-kisah nek ono iki tambah kuat imane jenengan nggih sedane paman Hamzah dibeleh dadane atine dirogoh dikemah-kemah karo wong kafir sing jenenge Wahsy. Seketika itu Rasulullah langsung gunduk muangkel meh dendam mati ini kok dirucah-rucah tapi mergo Kanjeng Nabi ki rahmatalil alamin akhir gak sido mateni ngono ku piye ya Allah ya Allah ndi mau qala sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi dawuh walandi demi dat nafsi kang utawi awak ingsun biati iku ana ing kekuasaane alandi anau saktene kelakuan lamak tubun iku yakti bakal den tulisake ing dalai ing dalam ngarasani Allah Azza wa Jalla fis sama ing dalam langit asab yati kaping pitu Hamzatu apa Hamzatu Asadullah ana tulisan Hamzah Asadullah macane Allah prajurite Allah sing kewendel kaya macan wa asadu Rasulillah lan macane Rasulullah iku paman Hamzah. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yab'atsu iku ngutus sapa kanjeng Nabi ilaiha marang Suwaibah. Ai Suwaibah dadi kese Suwaibah minal Madinah sing Madinah ila makata marang Mekah bisilatin kelawan nemoni enafaqatin tegese kelawan nafaqah bekasir sadi al mumalati wa nukila lan dinukil anit apa iku tilmani tilmisani saking tilmisani domuha apa domae sot solah ya kena sulah ya kena silah ya kena wakiswatin lan kelawan gawa kemul atau kain bintu milkafi untuk kuswah wakasriya kiswah wal jamu tapi jamae kusa kulafal kusa misluhuda ya tapi kiswah yil kiswah tegis kiswah biya kelawan Suwaibah Suwaibah hurriyah ini ya bi fathil kha'i harriyah wa tahfifir ra harriyah wa syaddit tahtiyah lan syidae ya harriyah ay la'ki wa tegese pantet bistikmal ya kelawan dienggo dening Suwaibah. Iki ana kisah male nalika Suwaibah wis tuwa Kanjeng Nabi pun gadah duit cara gampangane kirim sandangan karo pakanan kon ngirim noring Bu Suwaibah sing nalika Kanjeng Nabi cilik tau dimiki balas jasa cara mboten. Iki tulung aturno Mbah Iko
ring Madinah yo, ring Mekah yo. Kanjeng Nabi pas nang Madinah iku. Tapi ketemune Mbah Suhaibah kuwi sedo. Ya, saiki ora ana WA, biyen ora ana apa-apa ya. Nah, kabar kan suwi. Bistikmal ya kelawan kelawan dienggo dening Suhaibah. Ilaan auradatu tumeka yen to numekake sapa Kanjeng Nabi haikalah ing badane Suhaibah. Ra'idal apa iku? Manuni. Ra'idal manun. Hale dimau. Oh, mana nih angel lagi. Ra'idal manuni. Tegese kang apa ya? Sik, sabar. Langkah isik, mangke tengah depan dari mana nih? Yes. Ad-dorihi, ngono ya? Dori apa sorry? Warowa, wa'aroh apa warowa? Ad-dorihi. Wes se iku langkai nggih sekedap. Iki mangke tengah ndek penten tafsirane. Langkai sik. Wa makna aurada utawi maknane aurada ahdara iku nemekake sapa Kanjeng Nabi. Wa makna haikalah utawi maknane haikal iku aibadana tegese badane Suhaibah. Utawi keterangan iku makhundun iku dipundhut min qauli Syuhah sangi dawuh kitab As-Syuhah. Al-bina al-ali yaitu bangunan kang dhuwur. Wa makna ra'idun utawi man ra'idun tahunun iku tahun. Apa tahun iku? Wa dhorihu utawi dhorih. Oh. Di mau. Wa dhorihu utawi dhorih al-qabru iku kuburan. Nah ya. Imma ammasyakku ya. Immasyakku ana kalane. Apa iku? Jeguk apa? Jegungane kuburan. Immasyakku ana kalane sing dimaksud ndorih yaiku blumbangane kuburan, jegungane iku lho. Awillah du utawa lahat luang landake. Mergo kuburan nek cara Arab iku nek teng mriki kadese mboten. Sak badane digawe cepuri sing nang tengah iku, terus sebelah pinggire iku diduduk neh sing pleke madhep mulon, nek jare kan madhep mulon iku. Terus mangke badhe iku terus ditutup bata ngadeg. Dadi bar cepuri ku ana bolongane neh nggowo ngoten lho. Iku jenis lahat. Nek sing tengah ku jenis cepuri, asyak namine. Ngono. Nek kuburan iku ya kuburane iku. Wes wa amallah tu anapun tawi lahat kama kaya keterangan fisika iki kang tetep ing dalam kitab As-Suha. Wal manun utawi manun ad-daru iku. Ad-daru iku powat kok apa apa? Inten. Ulangi ad-dahru iku mangsa. Dahru maknane mangsa. Nek jahru nggih, nek jauhar ya inten.
awil mautu utawa pati. Yes, cekel. Kiseng gurdurung cekel ki tahun. Ra'idul manun yaiku apa mangsane pati ngono. Sik ya. Tahun. Ra'idul manuni yaiku gilingane mangsa. Apa ya berarti? Iki bangsa kinayah-kinayah lho ya. Mangsa kok digiling-giling ngono. Artinya putaran waktu. Putaran waktu, ngoten nggih. Wis, ad-dharih yaiku kuburan. Wis. Wa makna wa arah utawi maknane wa arah ay akhfa tegese nyamarake sapa Kanjeng Nabi hu ing mau paweweh mau ad-dariha wa wa arah waune loro ya iku semedi siji nggih wa arah ngoten nggih iku te waune kalih iku lan nyamarake sapa Kanjeng Nabi hu ing pawewe wa hasil mana utawi maknane utawi hasile mana anna Rasulullah saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yazali kurang lebar-lebar murusilan iku ngutus ila swaibata marang swaiba bin nafaqah dikelawan nafaqah wes Kanjeng Nabi selalu mengirimkan nafaqah kepada Mbah Swaibah yang masa kecilnya pernah merawat kepada Rasulullah wal kiswati lan sandangan ila an akhdaru tumakainta numakake sapa Kanjeng Nabi batena ing ila andoro badana ing badane Swaiba tahunuz zamani apa giling apa putaran waktu ngono ping ila an ahdoro tumeka ento nemekake ulangi ila an ahdoro tumeka ento tumeka badana ing badane Swaibah tahunu zamani apa putaran waktu awil mautu utawa pati tegese Kanjeng Nabi ngramut dhateng Mbah Swaibah sak sedane awil mautu utawa pati kubruhe tegese kuburane Swaibah wa ila an akhfa lan tumeka yen nyamarake sapa Kanjeng Nabi al kubro ing kuburane badana tegese badane Swaibah faqalu haikaluha utawa demsane faqalu haikaluha maf'ulun maf'ulun awal maf'ul awal li awrada kedua lafal awrada wadori utawi dori maf'ulun sa'in maf'ul kedua waraiduha utawi waraiduha fa'ilun iku fa'ile fi'il mutawasitun kang tengah-tengah bin maf'ul ini antara maf'ul bih loro yes, tak balik ke dhuwur. Ila an awroda haikalaha ra'idul manuni. Ngono ding. Ra'idul manun fa'ile awroda. Wes. Falamma fataha, mongko nalikane wis bebasake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkah ta ing kota Makkah. Ketika Makkah sudah dibebaskan dari beberapa kaum kafir yang diperjuangkan oleh Rasulullah, sa'ala nangletake sapa Kanjeng Nabi anha tentang Swaibah wa an ibni halan tentang putrane Swaibah yaiku Masruh Masruhian yaiku Masruh fakila mongkoden kabarake mata sedo sapa wong loro Swaibah karo anake pun sedo Kanjeng Nabi masyaallah kila didhawuhake anna Swaibah sak temene Swaibah mata iku sedo ala dini kaumih tapi agamane kaum Swaibah alfiata tegese jamaah ail jamaah tegese jamaah al jahiliyah tikang basa jahiliyah ana sing dawuhna Swaibah sedo netepi agamene kaum jahiliyah kamakola al hafid kaya keterangane al hafid lam akif ora tengok-tengok sapa yen sun fi syai'in dalam suci-suci
minat turuki sangi pira-pira riwayat ala islamiha. Turuki dalan, dalan tegesi riwayat ala islamiha ing atase islame swaiba. Ma'abniha sertane anake swaiba. Masrukin iku masruh. Wawa utawi mau syai'un minat turuk muhtamalun iku den tanggungake, tegesi turun dimantepi. Wakila jerekil aslamat masuk islam sapa swaiba asbata kang netepake asbata kang netepake al-khilafu apa perbedaan pendapat fi islami swaiba tentang utawa ing dalem islami swaiba wa adamilan adamul islam wa asbata al-khilafu fi islami swaiba wa adamihi al-imam al-khabit al-akhtar al-im dimau wakilat jarikil aslamat masuk islam asbata netepake al-khilafa sopo al-imamu al-khafid sopo al-imam al-khafid al-akhtar ru kang luwe akeh ma'rufat al-akhtaru ma'rufatan kang akeh apane diwro ini fil hadisi yang dalam hadis Abu Abdullah ibn Muhammad ibn Ishaq ibn Muhammad ibn Yahya ibn Munda bifat ilmimi kelam fatka imim manda maskunin nun wafat hiddal munda manda al-mumalah wabilha al-sakinah wawatai munda min ahli asbihan iku penduduk sanging penduduk desa asbihan mata sedo soposi ibnu munda senata khomsin wa khomsina yaku tahun seket limo sanging kenabian wasala simiatin lan tahun telung atus wah kakal nyerita kehu ing al-khilaf ayil khilafu ayil khilafa tegesi khilaf fakula mengkodawa abu naim sopa abu naim la a'lama ahadan la a'lama ora ana kang bisa kang ora ana kang luweh ngerti ahadan ing wong suci la a'lamu ulangi la a'lamu ora ngerti sapa ingsun ahadan ing wong siji wae nda karo kan utus sapa si akad islam ha ing islame swaiba illa ibnu mundah kejaba ibnu mundah tok ora ana sing iso memahami tentang kepribadiane Mbah Suwaibah termasuk keislamannya kecuali Ibnu Mundah dan Ibnu Mundah sudah wafat. Wasoki utawi kang soki iku anna kulaman sak temne ndindi wong arduat kang tau nyusone sapa manhu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aslamat iku wis mesti Islam. Lha nek entek-enteke wong iku minimal kudune Islam. Iman Islam iku engko iso nyebabno wong iku mlebu swarga senajan dosane kawit urip ngantek mati. Ya Allah. Allah murai kaya ngono iku. Ra tau ibadah, ra tau apa, wis maksiat terus. Bareng meh nyop copot nyawane lagi muni Allah klek menyu swarga ngono iku. La ilaha illallah. Swarga ngono kok. Kepenake. Ngono kok moh ya. Summa arduat nuli nyusoni hu Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam al-fatatu sepung nom asyab batu tegese pemudi al-qawiyatu kang kuat kama fil misbah halimatu yaiku bu Halimah. Ya Mbak Halimah ro wong nom kok. Zaujatul Harthi yaiku bojone Harth ibn Abdul Uzza. As-Sa'di kang bojo Sa'di al-mansubati kang dibasake ila Sa'di bin Bakrin wa utawi al-Harth nggih wa utawi Sa'di bin Bakrin al-jaddu iku mbah atasi kang kaping 9 lah kedue Halimah wa inna manusibat lan angin mesti dibasake sapa Halimah ilahi maring Sa'diyah li anna qurasa temne Sa'di al asyharu iku sing luwih kesuwur. Cara saiki ya kowe putune sapa nang? Putune Pak Kaji. Yo mewah era. Keren era. Bareng. Ya putune sapa nang? Aku putune wong ngaret. Dicek wong iku. Beda wonten niku. Wa kan lan apa kelakuan? Esan terus kelakuan. Qad rutta. Teman ditolak. Kullu man sapa sapa kullu sapa sapa ben suci. Minal qomi sing kaum alandin lahum. Alandina rupane kaum lahum kang kutuk duwe alandina auladun. Aulad rundu'a piro-piro bocah kang dimi'i min ahli makata sangking penduduk Mekah termasuk pada waktu itu si Bu Halimah juga menyusui beberapa anak dari kota Mekah
mboten Kanjeng Nabi tok, akeh kemproyok ngono. Umum ya, nek saiki rak mboten nguatiri. Mergo iku kok dadi dulur dulur rondok dadine, mbok nikah rak oleh. Mulane ana cerita ana wong lanang seneng wong wedok. Bareng wis kabil tu nikahe dadi bojone. Salah satu di antara dulure iku ana sing cerita, "Lho, kowe nek entuk iki ora oleh nang, iku ku dulur rondokmu mbiyen. Kowe mbiyen tau disusuni mboke cah wedok iku nek jek bayi." Akhire frustasi. Waduh, waduh, wis kadung tak biaya pirang-pirang. Ketemune dulure. Ya untungnya urung ngawur satu malam. Belum satu malam akhirnya frustasi. Bucahe lunga ring adoh melupakan diri. Wis kadung jatuh hati kepiye? Ketemune dulure. Gelem ra gelem yang kudune pegatan wong iku dulure. Ya ngono iku piye ngono iku? Ndak sakake nggih. Lah nek iso ya. Aja menikah ring tunggal sekampung. Pek go, ngepek tonggo. Lek cilik tak demi mbokmu ra padha wae. Nek saiki ora pate ana model kaya ngene iku. Saiki iku sing ana ibu-ibu karyawati iku nek duduk ning kantor-kantor utawa ning tempat kerja iku dikop dhewe, diwadahi botol, dikok jero kulkas. Kuwi digo mulih. Ngono wae iku nek keliru gone sandinge dong terus piye? Apa mau kop-kopamu mau kok gelasing iku ora mbuwi nomer, ora mbuwi angka, ora mbuwi huruf, ora mbuwi tandha. Dijipuk karo sebelah malah keliru. Piye ngono iku? Ah bingung sampean malah. Wes, Satya eng pendel susune Halimah li fakriha karena fakire mau ahlu Makkah. Al-mustalzami kang den tetepi. Al-mustalzimi kang tetepi illata ta'ami ing sithike mangan. Fakir iku mangane mek sithik. Al-mustalzimi kang wis mesti illata labani ing sithike susu. Sithike dudu susu. Laban iku pewan, pewan susu iku. Wong nek fakir mangane sithik, susune sithik. Nggih. Iki mbiyen ya sampean iki urip nok zaman all zaman now ya. Zaman yang semuanya sudah serba mewah. Tapi kadang kemewahan itu membawa kita untuk lupa dengan sejarah. Iki sing bahaya. Sampean ora tahu menangi zaman zaman rekoso, zaman susah. Sampean ora tahu menangi zaman Belanda. Mek ceritane. Yes. Nek tok iki dino bocah mangan iku sing ditakokno lawoe. Wis takok lawoe je takon lawoe sing piye. Ha iki jengene ngenyang enak. Iki jamanmu saiki lho. Mulane sehingga wong mangan iki dino iku diecek-ecek. Apa meneh kok segane wong lawoe wae diecek-ecek. Iku jaman saiki mestine nek kita ngikuti sejarah dengan mbah-mbah kita dulu, bahwasanya mbah-mbah kita dulu makan sehari semalam kadang hanya satu kali, kadang enggak bisa makan. Akhirnya kowe takon, "Lho kok iso ora gelem mangan wong sawah sakmono ambane ngono ora?" Ya berarti bukan masalah seperti itu. Memang zamane koyo ngono, delalah nandur pari ku yo angel. Wong e bodho-bodho, umure pari ku suwe. Kulo jemenangi zaman aku cilik, kira-kira umur 4 taun, nek nuju ring sawah. Pari ku dhuure sak detik wong. 6 sasi lagi ngunduh. Saiki 90 dina ngunduh. 100 dina ngunduh. Ana sing cendhik neh malah. Rongkilan wis metu parine. Iku zaman saiki. Mulane wong zaman saiki zaman enak iku kadang lali sejarah sehingga rasa syukure berkurang. Nah, di antara orang-orang yang bisa bersyukur adalah menikmati rezeki yang sudah ada di hadapan kita. Mangan iku usahane entek ngantek
tapis usaha ana ngoten. Sak nampane sisan ben warek. Eh. Lho ngene iki lho paling-paling mbok rungono tok. Alah, paling-paling ngulo ngono. Mergo wis zamane, aku wis ngerti ngono iku. Zaman kuno. Zaman aku urung ana. Angger omah iku nok jaga satru, ruang tamu ku ana kendine. Bahkan dalan-dalan biyen niku ana alam sarbal. Banyu kendi ditok kok gon sosok ngono iku akeh zaman dek kae. Mergo warung jarang. Sakniki warung padang akeh, warung peteng yo akeh, warung sing model-model ana kabeh. Karek milih, dileles sampean yo dhuwit kok gumun aku. Nek ojo liburan anggere aku mlaku ana kepethuk cakene. Aku mlaku kepethuk cakene ngono wae. Ngono iku luru apa? Luru jajanan ta takoni, apa ini nang jajan mesti. Apa ora duwe mangan ta kepiye mu? Ya ampun Pak tapi ngono. Era. Nah, itu berarti wujud tanda syukurmu itu berkurang karena tidak tahu sejarah. Ning apike sakjane iku. Sakjane iku berarti ya urung wong sakjane kok. Mangan wis anggere opane iku dipangan, nek kepengin enak ling mangan dingelehno dhisik wetenge. Ning gara-gara jajanane iku akeh. Ije tangan tengen, tangan kiwa, ije nyoko, ije ngempit, ije ngir, ije ngir, ngesai kebak jajan seawak. Wetenge wis marek, bar untuk jawi mangan, wetenge rak, kamot, ilate bar mangan, sing enak. Ros go putih yang belayu rak. Ije ndure pindang, emang gue kucing apa? Akhirnya muni ngono. Wis mbah, saya ngono iku. Ane jane iku mau mangan longan turu longan aja mangan isor longan mangan sing enak turune sing kepenak iku cah pondok carane piye dingelehno sinau sing ngantek kesel terus ngantuk turu mak glebak ngoten sing mesti dadi nek mutolae akeh sinaune akeh dibedheki ya saged. Ora plongak, plongong. Demo. Mundir ratur randi'i kang mbahayani bayi kang disusoni. Kowe iku terus e, wa abah ngono. Era wa abah lan emoh ai kariha tegese gething kulun sapa saben suci minal qaumi sanging kaum sadhiyah ing nuwun sewu sadhiyun iku maknane puting susu wis aja guyu weleng-eleng iku puting susune mboke bocah iku mau lindalika karena mengkono fakir. Nek mboke iku fakir, mangane kurang sehingga dudu susune kurang, bocah dimi iku moh. Gaul-gaul ya ana banyune. Amile sing ana banyune iki. Iku bu kalimah mau. Fa akhsoba aishuha. Fa akhsoba mongko. Bagus aishuha. Fa akhsoba mongko dadi jembar. Aishuha apa kehidupane Halimah. Fal hamzatu mongko tawi hamzah. Lis soiru roti iku kanggo makna soiru roh dadi fa asoba mongko dadi jembar aisyuha apa kehidupane tegese setelah Bu Khalimah menyusui Rasulullah rizkinya dan kehidupannya menjadi semakin luas dan bahagia aisyara tegese dadi aisyuha apa isyuha ya isyuha apa kehidupane Bu Khalimah ilal khosobi bikasril kho iklawan kasril kho al kasratu wal itisa'u yaku akeh lan jembar ba'dal mahli sa'use rupak bifatkil mimi wasukunil ha'i ay ba'da iso ba'dal mahli sa'use ketekan rupak ay doi kita gisir rupak bihtisasil matori iklawan bihtisasin apa bihtisabi
bihtisasil matori kelawan nibanine udan waya bisil ardilan telese bumi. Eko bila dukhulil laili tegese ing dalem sedurunge mlebune wengi ba'da akhdiha sakwuse ngalape bukhalima lahu marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fin nahari ing dalem wayahrina. Bihtisasil matori maknanya mau apa mau? Eh? Natasnya udan? Eh? Ulangi. Bihtisasil matori kelawan mandeke udan. Wadara aimtala tegese kebak sadyuhe apa susune Halimah bidari durin kelawan biduri darin ngono ya. Bindu middal bi makna lu'lu' al-andim wasani bi fathiha. Biduri darin kelawan intene. Kudar karo dur niku kok. Dimau. Wadar lan kebak sat yuhe bindo middal biduri darin kelawan apa ya duruku mani inten kelawan putiye powan kang diserupake inten kang bagus wis menuan min indo fatil musyabah hibihi lil musyabah kelawan mundof na musyabah beh ring musyabah wali aneke. Kama fi qaulihim lucinul ma badik lucinul ma yaiku banyu kang diserupake apa perak nggih perak ra bener banyu kang kaya perak ing dalem putihe wal makna utawa maknane bila bening lawan laben al musyabbai kang diserupake biluklui kelawan lukluk maknane ngene pawan sing putih dipadakno padha karo mutiara yang berwarna putih al andimu kang agung fisofail bayadi ing dalem bersihe putih wa kamal raghbati lan sampurnane seneng fi kulin ing dalam sekabiane albana nyusoni sapa kok ora albanat ya albana nyusoni ngombeni ngono ya lah ai asqa ai saqa tegese ngombeni sapa mau bu Halimah bu ing Kanjeng Nabi al yamina ing susu sing tengen ai saqa sallallahu alaihi asad ya al yamin tegese nyusokno susu sing tengen disusokno teng Kanjeng Nabi min huma sange asad yain aili anna sallallahu salam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi yuhibbu iku seneng Kanjeng Nabi al tayamuna ing disikno tengen fi sya'nihi dalam tingkah Kanjeng Nabi kulli tegese kabeh sya'nu wala banal akhir lan ing powan kang sijine saka ngombeake sapa ibu Halimah al akhara ing bayi liyane Aisyah
Ulangi wala banul akhara lan ing pewan sing sijine sing kiwa berarti aisaqa tegese ngombeake sapa bukali asatia al aisar tegese susu sing kiwa alabana ing puane akhahu ing dulure kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minar rondoe sange dulur rondo wasmuhu utawi dulur rondoe Domroh ikun Domroh wakilah jarekil Abdullah ibn Harith kaluhu labanun rewa labanun bidun hamzah kelawan tanpa hamzah min babin doroba iku sange babi lafal doroba wa nasora nasora fawa utawi doroba nasora mutadin iku mutati wa amma albana utawi lafal albana bil hamzah dikelawan hamzah falazimun mongko iku lazim iku lu dinucapake albana apa albana alqaum aika sura intum alaban manane albana akeh susune aika sura ingdahum tegese akeh ingdahum ing dalem masaran kaum albana apa susu wa albanat anaqatu wa albarat lan akeh susune anaqatu apa unta aina zalan tegese medun laban wa apa pewane unta findur iha ing dalem kapur susune blendunge iku jinendoru beng-bengane iku jinendoru kama fi sihah kaya keterangan kang tetep ing dalam kitab as-sihah wa asbaqat lan dadi sapa halimah halimah kalimah badal hazali sause kapeka badal hazali sause apes wis tuwa mungkin badal hazali sause bidamil ha iklawan fatkah ha hazal wa fatki zayi summa bil alifi nulik lawan alif au bindamil ha atau domah ha huzal wa sukun za huzli kama fil misbah ad-dhafu tegesi apes wal fakru lan wal faqru lan fakir aqillatul ma tegesi sini bondo goniyah wa samina goniyatan iku sugih wa saminatan lan lemu ginuk-ginuk bibar kate duroti kelawan barokae nyusoni al muhammadi kang bangsa Muhammad wasa minat lan lemu asyarifu sapa syarif bikasri ra ayna qatu tegese unta al musinnatu kang umur 2 taun untane bu kalimah ya melu lemu bu kalimah melu lemu berkah ngemihi kanjeng Nabi niku wae lidai ladaiha mungguwe bu Aminah wasyiahu lan pira-pira wedus bekasri isini kelawan kasri isin jamu syatin jamu lafal syat wanjabun wanjabun ya aingka syafat tegesi kebukaan jani biasa sangking arai ibu Halimah kulu mulim matin apa sabun-sabun perkorokang temurun min nawazil dunia sangi pira-pira ngun temurunnya dunia waroziyah lan musibah musibah tegese musibah wawa utawi mau uroziyah nggih mahmuzun iku bina mahmuz fil asli ing dalam asline wataroza lan asatu biroti asya apa iku toroza wataroza lan dadi asatu sapa sakdu mbah sakdu molo biroti asya kelawan balik kelawan baline kehidupane siapa mau Halimah Al Hani ya Al Hani kang apa Haniun Al Hani kang kepek kang enak wis ngono ae wawasyahu lan duh wawasyahu lan kehidupane saat aja ala tegese dadekake
sapa Allah al barokata ing barokah li aisyha marang kehidupane Halimah al musyabbahi kang den serupake apa aish bisaubi kelawan klambi al mukhattati kang di garis-garis tirozan kelawan al kelawan tondo ai alamat tentang setondo bidhabi kelawan emas baju yang telah di dihiasi pakai emas maka akan jadi indah. Nah kehidupannya Ibu Halimah setelah menyusui Rasulullah ibarat sebuah baju yang telah dihiasi dengan garis-garis emas. Wana kosat lan nakosat ku ngukir aslinya man. Wana kosat ewanu kisat kunai lan den gambari al wanu kisat lan den gambarake al barokah atau barokah dalika yang mengkono-mengkono klambi bil alwani kelawan pira-pira warna al muhtalifati kang bedo al kasirati kang akeh kaluhu birotin bindemin fasukunin ya Allah Gusti iku mboten birotin iku burodun nggih burdun jamake burodun iku apa ndi mau kawitane ulangi wataro zalan ngias menghias ora kok ngias asa'du sapa saat buruda aisyah ngono ya ing kemule kehidupane Halimah alhani kang enak wawasah ngono wes di mau kaluhu burut bindem men kelawan domah fasukun nusukun burdun wawatai burdun saubun iku kelambi mukhototun kang digaris-garis kama fil komus wawatai mau burut atau burdun mundafun iku mundaf lima marlafal bakdaw kang sawse burdun min indofatul musyabbahi bi sangking mundafna musyabbahi lil musyabbahi marang musyabbahi wakulu alhani al-mufarrahi al-mufarrahi kang bungah kang enak, kang seneng. Faya mongkotawi hani utawa mufare sifatun lil mundof iku nyifati marang mundofi iku burut awlil mundofi ilahi utawa marang mundofi ilah ruwiya dan ceritake anna Halimah saat temen Ibu Halimah kanat iku ono sopo si Ibu Halimah tarok koso anna biya apa tarok koso tarok koso iku ngowai ngowai sapa Bu Halimah annabi kanjeng nabi wataku luar ngendika ngucapake syi'ron ing syair ya rabbi id aqtaituhu fa'abkihi wa'alihi ilal ula wa'arkihi wa'akh wa'adkhindil wa'adkhid abadilal ida bihakihi ya Rabbi Dukusti it aktaitu nalikane maringake sapa ingsun hu ing bocah fa'abki mongko mugi nglanggengaken panjenengan hi ing bocah wa'li lan mugo mulyaake ngluhurake panjenengan hi ing bocah ilal ula marang derajat kang luhur wa'arik kihi wa'arik lan munggahake panjenengan hu ing bocah watakhit lan mugi ngerusak panjenengan bil batili abatilal ida ing pira-pira musuh kang batal musuh kang gawe kebatilan bihaki kelawan hake mau bocah
Wakan lan ono ashimau. Apa syima apa? Bifat kisini kelan fat kisin. Sumalia asakinah syima. Autas didil mim. Utau sidem mim. Badalal ya ikhail dati gantini bak. Dati gantini ya. Ukhtuhu. Yaiku dulur estrine Kanjeng Nabi minar rondo anti sangking dulur rondo. Wakat asyima. Iku dulur rondo Kanjeng Nabi. Tah dunu iku ngasuh sopo Syaimah hu ing Kanjeng Nabi. Paturok kisulan ngowai. Apa ngowai siapa? Sapa Syaimah hu ing Kanjeng Nabi? Wataku lan ngucap sapa si Syaimah syi'ran ing syair. Handa akhun lilam talit hu ummi wa laisa min nasli abi wa ammi. Ilakhiri. Handa utawi ki wong lanang, akhun iku dulur li keduwe ingsun. Lam talit ora nglairake hu ing akh ummi sapa ibuku. Walisalan ora ana sapa akh min nasli abi. Iku saking turunane bapakku. Wa amilan pamanku. Fatiyatuhu mongko utawi tebusane akh min mikhwalin muimin. Min mikhwalin iku saking tingkah muimin kang nyumrambai. Fanmi mongko mugi mongko kake panjenengan hi ing akh Allahumma do Gusti fi ma ing dalem barang tanma kang bisa munda apa ma kalu mihwal bikasir wawi wa fathiha mihwal utawa bikasir wawi mahwil nggih wa fathiha mihwal di akhwal kang duweni pira-pira. Ulangi ya. Mime ku diwaca fathah mawon. Mahwal. Di ahwal kasira kang duweni tingkah kang akeh. Wayu kalu den ucapake rajulun muimun. Wong lanang kang muimun mahwalun yaiku wong lanang kang nyumbrambai kang duweni dulur akeh. Wis ngono wae. Ai karimil a'mami tegese mulya-mulya paman-pamane wal ahwal lan khalah-khalae. Iku paman wedok paman lana wallahu alam bisawab al-fatihah bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good.